matur sembah nuwun. Awakmu takziah ora? Walah HP lungguh ditakoni neh to kuwi. Lho maksudnya sebagai dulure kuwi lho. Ya sesuk isu maksudnya saiki wong genah ya jane kene daleme Bapak sopo? Pak sapa Pak Ju? Gancele Gancele kuwi lho. Ya aja mbok celuk sing kuwi. Lah ana tulisane mana burine dalam kurung gancele. Aku ora yo manut dalam kurunge. Kowe tak satek kowe. Sapa jeneng? Pak Ju Mimin. Lah aku nang mburi mau jenenge kae. Paling sing gadah damel sinten? Oh Pak Gancele. Oh nggih aku ya ngono. Dari manut sing tangga-tanggane aku. Ya awakmu iku diundang rene lho. Sing ngundang ya kuwi lho kok ya. Sing ngundang ya Pak Ju Mimin. Lah iya tapi panggilannya kan Pak Gancele. Masalah bubul. Iki awakmu lek baleni wis ping 4 lho kuwi. Ya wis bene lho panggilannya ya kuwi kok ya. Papat nek ping 250